Assalamualaikum, sugeng enjing lare-lare, ketemu meneh ing kelas basa Jawa. Esuk iki kita bakal sinau babagan teks deskriptif busana adat Jawa. Saderengipun kita kudu ngertos apa kuwi busana utawi ageman. Pangertosan saking busana utawi ageman inggih menika piranti ingkang dipun ginakaken wonten ing badan wiwit saking mustaka dumugi suku. Busana adat Jawa utawi ageman Jawi inggih menika peranganipun busana jangkep sapangadeg ingkang dipunagem dening masyarakat Jawi minangka asli kabudayan lan identitas tiyang Jawi. Lajeng ing paugeran ngangge busana inggih menika nomor setunggal jumbuh kalian kalungguhan utawi pangkat, nomor kalih jumbuh kalian swasana utawi kawontenan, nomor 3 jumbuh kalian trep-trepanipun panganggen, nomor sekawan jumbuh kalian kabetahan. Sandangan tradisional saka Jawa Tengah. Jawa Tengah, sapa sing ora ngerti provinsi iki? Provinsi iki sing dununge ana ing tengah-tengah Pulau Jawa. Minangka salah sawijining provinsi paling gedhe lan paling padhet. Ora gumun isih akeh sing njaga budaya lokal. Salah sawijine yaiku sandangan tradisional Jawa Tengah. Kekhasan iki dijaga amarga jaga budaya lokal lan lestarine sing saya suwe saya suda karo perkembangan zaman. Mula wajib jaga pakaian tradisional daerah masing-masing minangka bukti katresnanan kita marang Indonesia. Busana tradisional Jawa Tengah iki meh padha karo busana tradisional Yogyakarta. Nanging uga akeh bedane sing bisa dingerteni yen kepengin luwih dhisik. Salah sijine yaiku warna, gaya lan dekorasi sing digunakake. Ana sawetara jinis jeneng busana tradisional Jawa utawa rasukan ing basa Jawa. Ana klambi tradisional kanggo pria, wanita lan bocah. Ora mung iku, jeneng sandangan lan dekorasi ing sandangan tradisional kasebut duweni akeh filosofi lan makna sing jero. Ing ngisor iki minangka jeneng sandangan tradisional Jawa Tengah lan panjelasane. Jeneng pakaian tradisional Jawa Tengah kanggo pria yaiku Jawi Jangkep. Sandangan kasebut arupa sandangan beskap, stagen, kemul, keris, alas cemara lan kain jarik. Klambi tradisional iki digunakake kanggo maneka acara utawa prosesi tradisional Jawa. Sing dadi larang ing budaya iki yaiku filosofi busana Jawa iki, kayata yaiku kemul utawa tutup sirah. Blangkon iki duweni filosofi sing jero babagan pria sing kudu duwe pikiran sing tenang, wani njupuk keputusan nanging nganggo petungan sing teliti. Bisa dideleng saka bentuk blangkon sing kaku, rapi lan adem nalika digunakake. Iki gambarake priya kasebut aja ringkeh, tetep rapi, bermartabat lan mikir adem yen ana masalah sing diadepi minangka pemimpin keluarga utawa komunitas. Klambi tradisional kanggo wanita duwe desain kebaya Surakarta. Kejaba klambi batik katon, klambi tradisional Jawa Tengah iki dilengkapi kemben kanggo penutup dada lan kain jarik batik minangka bawahan. Sing bedakake yaiku desain kaos iki duwe gaya sing unik lan saben pola duwe filosofi dhewe. Ora mung sapa wae sing bisa gawe pola batik sing duwe filosofi budaya sing luhur. Salah sawijining pola sing wis sukses yaiku pola batik sing isih tahan puluhan taun nganti saiki. Kanthi macem-macem pola batik dadi larang uga nilai estetika kain kasebut. Kain batik iki uga asring digunakake kanggo upacara negara, apa meneh sawise Pak Jokowi dadi pemimpin negara Indonesia ing taun 2015. Salajengipun deskripsi lan filosofi busana tradisional Jawa.
Kaya sing wis diandharake, saben dekorasi utawa pola duwe keterangan utawa keterangan dhewe-dhewe, sawetara implikasi kanggo klambi tradisional kasebut. Nilai sing ana ing sandhangan tradisional iki gedhe banget, nalika nganggo ana motivasi dhewe sing bisik-bisik kanggo kita. Ing ngisor iki minangka keterangan lan filosofi busana tradisional Jawa kang kasebut menika. Salajengipun sandhangan beskap. Kaos beskap iki tegese wong kudu ngetrapake kabeh tumindak lan keputusan sing dijupuk kanggo kepentingan umum. Keris. Keris minangka gaman khas Jawa Tengah. Keris iki biasane siap ngadepi kahanan sing angel. Keris iki nglambangake kekuatan wong kudu nglindungi keluarga saka kahanan sing mbebayani. Apa serangan fisik utawa pemikiran saiki. Nanging, ora ateges keris iki nglambangake menawa wong lanang iku kudu keras. Apa wae kanthi kekerasan, kudu nganggo gaman. Ora yo nanging mung minangka simbol menawa manungsa kudu kuat fisik lan mental nalika ngadepi pacoban sing bakal teka. Kain jarik. Kain jarik gambarake menawa wong lanang kudu fleksibel ing syarat-syarat aturan kanggo srawung karo sapa wae. Kain jarik iki uga ateges keputusan sing dijupuk ora nyidreni sapa wae. Iket. Iket neng kene bisa diarani tali sirah. Ya bisa uga kita bisa deleng ing perang lawan penjajah. Ya akeh sing nggo iket kepala minangka tanda siap lan ora bakal bali meneh. Ing Jawa, iket iki tegese masyarakat duwe pikiran sing kuat fisik, kuat mental saengga bisa diajeni negara liya sing pengen nguasani budaya utawa tanah air. Rasukan. Rasukan asale saka tembung ngetik utawa ketik kanthi lengkap. Intine yaiku supaya kita kudu sinau sing wis tuntas, kudu njaluk menyang oyot. Rasukan iki negesake kanthi wujud sandhangan tradisional. Benek. Benek filosofine yaiku kabeh kudu ditindakake kanthi teliti apa wae keputusan sing dijupuk supaya ora ngrugikake wong liya. Sabuk. Sabuk digunakake supaya kelambi tetep rapi lan kuat. Makna sabuk iki yaiku babagan kesetaraan manungsa lan konsistensi jaga iman lan takwa marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jarik yaiku kain dawa sing fungsine kanggo nutupi awak nganti sikil. Jarik tegese aja meri utawa ora gampang meri rejeki sing ditampa wong liya. Amarga meri mung bisa nyebabke perasaan emosi cepet-cepet lan gampang nesu marang wong liya. Wajib masyarakat adat Jawa Tengah nganggo klambi tradisional minangka klambi pengantin resmi. Senajan ana macem-macem model klambi sing apik kanggo ngurmati lan nglestarekake budaya, isih akeh wong sing nganggo busana tradisional kasebut minangka kebanggaan ing wektu sing penting iki. Aja gatekake wong sing jarene polos, gaya kuno lan liya-liyane. Apa meneh isih ana akeh wong sing bisa nganyari rasukan tradisional iki dadi model kontemporer. Cekap semanten piwulangan babagan busana adat Jawa. Mugi-mugi wonten manfaat kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.